Rayole binatang. Aduh yo. Wong begadang kok ya dadi gelandang. Oh, penggemar Rhoma Irama. Aduh yo. Wong begadang kok ya dadi gelandang. Oh, penggemar Rhoma Irama. Kamu diajarnya apa? Oh, kita ana. Rayole binatang. Aku ngerti si Joki wong bocah sing apik-apik. Si Joki anake Ratu Ndorowati ora tau tumindak ala. Jebul ana sing ojo-ojo. Wong ki wong tengene diwenehi derajat, diwenehi pangkat ora gawe apik, malah ojo-ojo pangkat sing ora bener. Koko Prabu. Piye? Perkawis menika sampun ngantos dipun panjangaken. Mangke mindak malah mboten prayogi. Ora trima kok ngajar Pancacana karo Si Ayagriwa. Sampun to. Mangke wonten wancinipun piyambak. Kresna, ya aja ngono lho. Aku wis kebacut nesu. Mangke wonten wancinipun piyambak. Nek panjenengan mboten kersa mendha, mangke malah mboten prayogi. Wah, ora lega ora ngajar. Ora ngajar karo Pancacana Ayagriwa. Kang rayine pun ngelekke. Yani kersa mboten dilekke. Kersa mboten aku ora aturan karo kowe aku. Aku ora geneman karo kowe. Kowe batur gedhi bal itu karo menging kula iki anggap diajani apa? Oh, kita ana. Rayole binatang. Panos maning jajalanan. Ya dikandani apa ora kowe? Hah? Iki apa iki? Iki sapa iki anake? Lho, iki Prabu Kokratana. Ya Prabu Baladeva. Mundur ora kowe? Mundur ora. Wah, gelandang negara. Wah, gelandang jangan gelandang. Aduh yo. Wong begadang kok ya dadi gelandang. Begadang kok ya dadi gelandang. Oh, penggemar Rhoma Irama. Wong begadang kok ya dadi gelandang. Oh, penggemar Rhoma Irama. Sampun. Sakmenika kula aturi mempal wonten negari Ngamarta. Setija ndi? Kula kantinipun ngempal wonten negari Ngamarta kajengipun wadyabalanipun sami wangsul dhateng negari Tanduristna. Ya, ning bocah wis eling tenan. Sampun Prabu ya syukur. Kok kliwer. Roh raine Pancacana dupaki tenan. Inggih. Mangke menawi sumerep monggo dipun dupaki mboten napa-napa. Ora bakal ngerti wong dhek nang aku nang kene kok. Ha panjenengan niku nek sumpah ya angel kok. Iki piye kok mana ada Gojek iki? Yo. Sudah selesai. Wadake wayangan sewengi ora. Yai Kresna, prek. Nah, ngaten menika tegesipun sampun saged ngendhakaken kamurkan. Nek ora mergo Bagong, panjenengan mboten kenging nesu karo Bagong lho. Nek ora mergo Bagong sampean nesu terus, duka terus ning gandeng ngono Bagong iso gumujeng lho. Kowe iki ra ngemate apa piye? Mekutane nganggo ember plastik dicat kaya ngono ae. Uye. Jagat Dewa Bathara. Ayo tak kanthi manan Praja. Madangkara. Madangkara ngendi? Madang bareng-bareng maksudnya. Edan. Ngejak madange kok Madangkara ora. Wih, sapa iki? Andasmu iki. Wis, Tru. Ngapa? Embere pecah e. Ameng mekutha nganggo embere kok. Ayo, Yai. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing Mandura. Sasampunipun kula tampi asung pambaginipun Paduka Yayi Prabu. Kepareng ingkang raka ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Koko Prabu kula pundi cundhaka panglingga murda. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Mandura sampun boten kirang prayogi pisowanipun rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika. Baladewa kakangku.
Aku ngaturake basaku Gatura. Werkudara tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanono. Koko Prabu semanten ugi kula ingkang rayipun panengah. Ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya Janaka gawe bombong penggalipun Kakang. Pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripih gayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah mangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah mangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Tak tampa gawe gedene penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Iki kula pun dinggo jimat. Inggih, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi menawi dipun keparengaken ingkang rayi nedya nyuwun priksa menapa teng dados darunanipun dene paduka rawuh ingkang sengkan-sengkan datanpa peboyan menawi kepareng kawerdaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu yayi kadang kula ing Ngamarta yayi ingin sepisan sowanipun ing Raka Mandura tuwi dhateng kararjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa dene tungkap angka kalih wale-wale punapa sowanipun ing Raka Mandura wonten negari Ngamarta namung badhe munjuk atur ngersa Paduka Yayi Prabu ingkang saestunipun Paduka Yayi Prabu kula caosi wewarta ingkang sakmangke dumados wonten negari Ndarawati. Wewarta ingkang dumados wonten Projing Ndarawati mengku suraos kados pundi? Boleh kakangku. Ana perkara apa sing dumadya ning Projing Ndarawati para gage paringa dawuh Koko Prabu. Wonten menapa ingkang sambetan kan Koko Prabu Ndarawati? Werkudara. Ana dawuh menapa? Arjuna. Kula wonten timbalan. Yai Prabu, wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu. Kados menapa gawok ing manahipun Raka Mandura. Nalika ingkang sekawit ing Raka kepengin tetinju dhateng kadang kula ing Ndarawati. Apan wis watara lama anggen kula mboten panggihan kan kadang kula ing Dwaraka. Ananging raos sing entan bangkit pinambeng. Aganing ingkang Raka budal saking negaring Mandura ing pangajab sageta pinanggya lan kadang kula ing Dwaraka. Nanging mugi dadosna ing kawuningan. Kados menapa kagiyating manahipun ing Raka ing Mandura dupe kula dumugi wonten negari Ndarawati. Katingal praja sepi samun malah umbyake ingkang kathah sami nyebataken menawi sampun wonten setunggal candra etang engga kelengganing dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Ndarawati linggar saking Projing Ndaraka. Monggo mboten wonten baban ingkang mangandha ing semendhe banon kang tinumpuk miwah mboten wonten sak kathahing nayaka punggawa ingkang nampi mulingipun kadang kula ing Dwaraka. Mila ingkang saiki menika Yayi. Sawanipun ingkang Raka ing Mandura wonten negari Ngamarta menika namung badhe pasrah perkawis menika dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Ngemuti bilih para Pandhawa lan kadang kula Yayi Kresna menika kalih ngatungal ing mboten saged dipun pisahaken. Mursanipun Yayi Prabu ing Ndarawati menika kula suwun para Pandhawa sampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkawis menika Yayi. Kejote ngalih nonten Ngamarta Prabu Darmakusuma. Parandene sekelimah datan kawiyos pangandikaning nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa dadak kasaru geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Ora numatan pengorange Gajah Mada saka wandilan kejawi namung sawanipun Alindra ing Traju Trisna Prabu Setija Bhuma Narakasura. Ingkang wantun minggah madaning Gatraya nyerpebeh pindha sata mentara karya cingak kang samya mulat. Sekar kadung gawe kaget penggaling pun maman nggir kulup Setija sowan mongko tanpa tinimbalan padha raja sak praptamu nggir Setija Bhuma Narakasura.
Nunamit pasang kaliman tabi tinebine ing loduni dumawaing tawang tuwang Paman Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkaping pangabektinipun ingkang putra ing Traju Trisna punjuk sandhapada paduka Paman Prabu. Ya stijo dak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat paripih dayaning kasantosan. Stijo padha raja sapraptamu. Wah Prabu. Tansah pinangaring kawidatan dening sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Bekti kula kunjuk ya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune ing wakmu Mandura Tampanana kula pundhingga jimat paribeh dayana ing kasantosan. Setijo prayogana nggonmu kadhep. Nggih Paman Jodipati bekti kula kunjuk. Setijo padha raja saprapta munggir. Paman Madukara tansah pinangaring kawidatan bekti kula kunjuk Paman. Anak lanang anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Setijo apa to kang dadi darunane sumengko nggone rasuwana ning ngarsaning pamanmu ing Ngamarta. Yen to pancen darbiatur mara gage matura ingkang prasaja lan ingkang terwaca. Anakku lanang Setijo Bama Narakasura. Sampun dipun parengaken matur Paman. Ya wis ndak keparengake. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi andadosna ing kawiningan sowan kula menika mboten saking negaring Traju Trisna, tuwin kula mboten bidal saking negaring Traju Trisna babar pisan mboten. Namung sowan kula menika bidal saking negaring Ndarawati lan mugi andadosna ing kawiningan menapa to sababipun dene kula sowan dhateng Projeng Ndarawati. Estunipun namung kepengin mutah dhateng tiyang sepuh kula. Jernyatanipun kula menika sampun dipun paringi negari, inggih menika negari Traju Trisna. Nadyan duk nalika semanten menika prajanipun Prabu Bomantara inggih menika Sura Teleng sakmangke sampun dados negari kula lan naminipun negaring Traju Trisna. Wonten ingkang paring nami duk nalika semanten inggih Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Pancen bener mengkono. Nanging sareng dangu-dangu kula limbang-limbang tuwin kula taliti nglangkung permati jebul pinanggihipun Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna tiyang sepuh kula piyambak menika mujudaken satunggiling tiyang sepuh ingkang kirang adil tumrap putra-putranipun. Kirang adil tumrap putra-putranipun jalaran kula nuwun sewu. Mugi andadosna ing kawuningan sareng kula traju, sareng kula ukur antawisipun Traju Trisna lan Ndarawati menika jebul pinanggihipun tasih kuncara Ndarawati tinimbanipun Traju Trisna. Mila babakan menika kula mboten trimah. Tumunten kula badhe sowan dhateng sanipun Kanjeng Rama nanging nyatanipun Kanjeng Rama mboten lenggah wonten ing Praja Ndarawati. Monggo saking petangan kula negari Ndarawati menawi nata Ndarawati Prabu Kresna menika mboten wonten tartemtu namung wonten negari Ngamarta awit antawisipun nata Ndarawati lan nata Ngamarta menika kalih ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Mula ingkang saking menika Rama utawi Paman Prabu samangke Paman Prabu kula aturi waloka kemawon Kanjeng Rama wonten pundi menawi Kanjeng Rama sakmangke sampun kepareng lan saged pinanggih kalian kula dinten sakmangke kula badhe nyuwun pengadilan ingkang saadil-adilipun paring kamukten dhateng putra nyatanipun kula nuwun sewu kamukten ingkang kula raosaken menika tasih kawon mukti ingkang dipun raosaken dening tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna, Paman Prabu Puntadewa. Oh, jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngara. Setijo. Wonten dawuh. Wiwit saka Purwa madya tekaning wasana nggon mundhak atur saning pamanmu Puntadewa. Tak petung-petung niatku mau mung kepengin kowe kuwi njaluk pengadilan karo wong atuamu, Yai Prabu Kresna. Ya ngono apa piye? Kasinggihan lakar mekaten. Jernyatanipun sareng kula petang-petang kamukten ingkang kula raosaken menika mboten sepintena kados ingkang dipun raosaken dening Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Kosik aku tak takon karo kowe sing anak kuwi kowe apa kresnane? Inggih Kanjeng Rama Prabu Ndarawati menika tiyang sepuh kula. Mesine kowe kudune nampa, mesine kowe kudune nrima kamukten sing wis diwenehake marang kowe kuwi peparinge wong atuamu, nek kudune kowe kuwi tak lokke sawijining anak sing ora tau wisowal kalawan wong tuwa. Kudune kowe isin karo ratu-ratu liyane sing iso bebodro dhewe mbedah negara, mboyong putri, mbondo ratu. Kuwi tegese wong lanang tenan.
Lah saiki bareng kowe. Kowe iki mung kari nampa kepenake. Kowe ngibarate kaya dene wong nglungguhi kloso gumelar. Sing gelar wong tuamu sing babat-babat wong tuamu. Upama kurang mukti kowe iki mbudidaya, ora kok kowe njaluk karo wong tuamu. Yen kowe sing duwe lekas sing kaya mengkono kuwi, semase urip kowe ora bakal iso kepenak nggon mung ngrasake mukti ngawibawa Nyukrawati mbau dendha. Merga selama-selawase urip kowe tansah sumendhe marang panguwasane wong tuamu. Nuwun sewu. Wo, menika sanes perkawis kula lan perkawisipun kadhuh Kanjeng Prabu Mandura. Nanging menika perkawisipun sedija kalih Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu, panjenengan mboten kenging tumut-tumut perkawis menika. Kok iso muni aku ora entuk melu iki dasar apa? Panjenengan sanes tiyang sepuh kula. Ning aku iki kakangne bapakmu tak kandhani. Aku iki kakange bapakmu. Tegese aku entuk melu-melu perkara iki. Aku ngandhani karo kowe iki padha karo aku ngandhani karo anakku dhewe. Ewadene kowe ora kena dikandhani. Ewadene kowe batal. Kowe wegah nama pewarah nampik pitutur becik. Aku ora sudi nyawang dapuramu. Ayo lunga. Lunga. Ora gelem lunga cek lakon duwe aku mentolo karo gledang Negara Pati. Soal tatanan. Lampanipun Kanjengipun. Panjen kula jujur. Kula oleh anak-anake Kresna niku sing ora kula senengi mung karo Stijo. Kula ora seneng karo Stijo. Merga pambegane serakah dakah-dakah milik kanggone wong liya. Milik darbeke liyan niku Stijo, watake Angkara Budi Candala. Nek ora perkara wedi karo bapakne kula kinten jagat iki geger perkara watake Stijo. Wah. Niki mengko kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Merga nitik lawan ature Setijo, dheweke wis samapta ing gati sawiga ing diri. Nggone bakal gawe geger Ndarawati. Aton yen wis gawa wadyabala. Yen pancen Setijo gawa wadyabala, tak ajangane jembar. Ora sawedi. Mengko yen pancen Setijo berguguk utawa wonten ora gelem tindakake kamurkane. Nggone duwe watak serakah malah kamuk dening Yai Prabu Ndarawati. Ora sampe melu tak ajare. Kae dudu anakku. Dudu anakku ya ben. Ning kaya anak Yai Prabu Ndarawati tegese aku kudu iso mulang karo ponakan-ponakanku, aku kudu iso mulang karo anak Yai Kresna. Yen pancen kaya ngono tak pasrahke marang Baladewa kakangku. Koko Prabu malah babar pisan kula borongaken perkawis menika. Sasampunipun mangke Stijo sagedipun nendhakaken sesarangan angupaya wonten pundi dunungipun Koko Prabu Ndarawati. Yai kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja negake kadang kowe Mandura, Yai. Lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Kados pundinggir ingkang paman pun pancat nyono Cemadung dawuh, ingkang abdi pun Yayah Griwa Cemadung dawuh. Paman pancat nyono wonten timbalan. Nalika aku sowan ing negara Ngamarta, ora ngira lampun Kanjeng Prabu Mandura lenggah praja Ngamarta. Apa ing dadi karepanku tak aturake marang Paman Prabu Puntadewa, wekasan gawe dukaning Kanjeng Prabu Mandura. Wah, dalah wong liya kok melu-melu. Kula nuwun sewu ingkang woh Mandura menika mboten nggadahi perkawis kaliyan tiyang Traju Tresna. Mesti kemawon piyambakipun tartemtu duka krana midhanget pangendikanipun Anggir Stijo anginipun kepengin nyuwun pengadilan. Tuwin nyuwun kamukten kaliyan ingkang Rama. Nyatanipun anggen paduka lenggah dampar negaring Traju Tresna menika kawon kuncara kaliyan negari Ndarawati. Menika ateges ingkang Rama menika tasih nggundheli dhateng kamukten tuwin kuncaraning asma piyambak. Nuwun sewu nggih, mboten kula menika ngurup-urupi. Sampeyan menika karo pringgondane wae kalah muncer, kalah kuncara.
Apa ora jeneng isin ing atase Prabu Stijo Buma Narakasura menika putra Ndarawati putraning Prabu Kresna anake Sang Hyang Bathara Wisnu jarene ning kok mung ditanding karo putu buta inggih menika Gatotkaca kemawon anggenipun mangreh negari panjenengan menika kawon kuncara. Menika ateges panjenengan kedah nyuwun pengadilan menawi boten nyuwun pengadilan sajeg jumlek inggih namung dados tiyang ingkang nadyan dipun sawang dadi ratu ning nyatane panjenengan menika kurang kuncara lan kurang wibawa, kurang mukti lan kurang duwe pengaji-aji. Iblis lanat karepe. Cetha yen to wong Amarta karo Prabu Mandura pidak jempol karo Kanjeng Rama. Nggone tansah ngasorake lawan Stijo. Ora lega rasane nganti ku yen durung kukup negara Ndarawati, yen perlu tak jak ijolan. Kanjeng Rama Prabu Ndarawati lenggah ning Traju Tresna, aku sing bakal lenggah ning negara Ndarawati. Yen ora gersa lan ora gelem mituruti wong dadi pamothahe Stijo Buma Narakasura. Rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Lah ngaten menika nggih. Tegesipun panjenengan menika sawijining narendra ingkang gadah adeg-adeg. Mboten namung kados dene kebo ingkang dipun cocok kon ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Paman pancen ngono wonten timbalan. Tetapke para wadyabala. Yen pancen wong Amarta paman-pamanku Pandhawa bilani wong tuaku, rawe rantas malang-malang diputung. Inggih, ngestakaken dawuh. Inggih, ngestakaken dawuh. Sinuwun. Lamun katututan lamun masa prawira digdaya Ronanggono magawe gelarira wang-wang ngaglah kaya ndementang kaya gendheya. Raden Setyaki, kowe wong Traju Tresna, dasar para nyata. Ora gelem bongkoki gamanmu nggulungi gendera Maja takon dosa. Tak anggep praman ana negara Ngamarta, wajib kudu tak leboke pakunjaran gedene nampa paukuman. Ayo cekelen. Carane sapi jagalan sik, aja mung iso ngucap kene marganing patimu Singalena Prapteng Rale.
mangklo sesumbar lendo pumi konceng kumalu dokondor ketup lumembak penyuang kumambang ladal bubar mawut Wadyabala Traju Trisna padha piyak iki Adipati Ayah Griwa Senopati Traju Trisna sapa ketok dadi ndeking pengamun-amun barat Yoli binatang keparet-pares maning jajaran. Wah, sukertaning Bawana Setyaki mundur mbrangkang Wadyabala saka Traju Trisna. Nganti kaya alun gegulungan, Stica ora gelem ngendhake Wadyabala aku mentala karo Wepat. Jajaran iblis menungso ora tatanan. Ora paling iki Ayah Griwa. Ya, dasar kepara nyata. Prabu Baladewa. Ya, pancen kepara nyata-nyata manjur Prabu Baladewa. Ayo, tak undurke Wadyabalamu apa ora? Tak undurke Wadyabalamu apa ora? Wis dadi tekating Sang Prabu Traju Trisna. Yen ora keduga bedah negara Ndwarawati, trima kukut jagate piye? Piye? Mesine kowe iki menungso ning kiwa tengening Stija kuwi kudune elek-elek. Kowe iki menungso kowe gerangan, kowe iki wong tuwa. Kowe iki mapan ning kiwa tengening anakku Stija kuwi ngelekke. Nek Stija duwe pakarti sing ala kuwi tak elekke. Ora malah jongi, ora malah obong atine. Pancen wis dadine aku pancen asu. Maju bareng. Wah, tak jagake. Nggonmu perang iso menang kok malah mundur. Ora perkara aku kalah Werkudara. Ning jebul mungsuh buta kuwi ora perkara kok butane kuwi rasa butane Digdaya kuwi ora. Sebabe apa? Abape mambu. Mula takon nggo nutup cangkem kabeh buta-buta. Wah. Yen pancen ora kuat mambu abape buta minggira. Tak trajange aku njaluki dipalilah Stija tak tegelane. Kosek. Nek tok tegeli iki mengko kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Merga iki perkara Kyai Prabu Ndwarawati. Perkara Stija karo wong tuane. Wah, iya. Niate Stija pancen kurang mukti dirasa kurang kuncara jenenge Stija. Kurang gedhe negarane. Mula tumuli bakal bedah negara Ndwarawati lan nyuwun kelawan Kyai Kresna supaya lenggah ning Traju Trisna. Iki ora iso dinengke wae. Merga Stija wis duwe watak serakah, duwe watak kepengin ngukup karo darbe wong tuane. Nah nyatane saiki Kresna kakangku lagi lunga. Ora ana ning negara Ndwarawati. Werkudara. Aku kang bakal ngupaya menyang ndi dening Kyai Prabu Ndwarawati. Sabanjure tutup kalining beteng ora usah dadak diladeni pakarting Stija. Yen kowe ngladeni Stija, iki mengko malah ora karu-karuan kahanane. Enteni rawuh Kyai Prabu Ndwarawati. Wah, yo manut. Ora sumbut karo kondangmu. Siagat nganti keberbeken marang umandange asmaning para Pandhawa ning nyatane ora padha wani adu arep karo aku.
tutup korining beteng. Padha nyingkiri marang kekuwataning wong Traju Trisna. Ya, tak kira timbuling Kanjeng Rama Prabu ora bakal mapan ana ing Projing Durawati. Merga Rama Prabu banget dene tresna karo para Pandhawa. Upama Rama Prabu kuwi darbi gegayuhan, mesti timbuling nata Durawati mapan ing negara Ngamarta. Tak entenane sak rawuhing Kanjeng Rama Prabu. Yen pancen Kanjeng Rama Prabu ora kersa lenggane negara Traju Trisna, aku ning negara Durawati. Aja kelakon dosa, aja mbok salahke aku yen to aku jejering anak wani karo wong tuwa Rama Prabu Durawati. Lamun to arsa darbe atur konjuk Sang Hyang Mahardi Kengrat amung magep dumugining tenggak datan kawasa. Amun jo atur kesaning Sang Asih Prana dadi kemangkono pangedikaning Sang Padawenang Kresna. Titah tansah cinaket dening panguwasaning dewa, lamun titah kuwi bisa nglakoni lelakon ingkang wis kinudratake dening para Jawata. Nanging nadyan diabot kaya ngapa, lamun kita mboya bisa nglakoni apa kang dadi kodrating jagat, sayekti tutur ketawur ora ana gunane nggon kita madeg minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan madeg minangka dadi titising Bathara Suman ingkang mesti nanggenah kudu gawe tentrem jagat sawigung Narayana. Ing ngangka loro kita kudu ngerti, lamun sejatine wis tinulis dening panguwasaning para dewa, lamun patine Stija besok ya saka kita. Kita ingin kudu bisa nyuwargake lawan Atmaja kita Setija Buma Narakasura. Wis kebat kita bali marang Marcapada. Sabab wektu dina iki Setija wis gawe dak-dakaning pasulayan ambibiti perkara kelawan nata ing Durawati. Lamun kita ora ngendhakake kelawan kamurkaning Setija, sayekti ing kono Setija ora bakal bisa mendha dening pangrepa sapa wae ingkang bakal tutur kelawan Atmaja kita Setija Buma Narakasura. Pulun nadyan diawrat kaya ngopo kados menapa kula namung nderek kersa paduka Hyang Adi Pukulun. Kepareng kula nyuwun kekiyatan lahir batos kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa Narayana. Kresna sinayang manggelung mintonaken. Tantulusa hanyakra mring Sang Resi Jahnawisata. Mring Sang Resi Jahnawisata. Jagat wisaning ubot ora wayah pira jagat. Gegawangan lelakon Gojali Suta paribasan wis ana ngarepaning Rata Ndarawati. Nanging upama tak silak ana tanpa guna, apane iki kudu tak lakoni ya. Wis antuk pangestuning Sang Hyang Bathara Wenang. Muga-muga bisa nglakoni lelakon iki kanthi rampung Rata Ndarawati. Aja nganti sinengguh, aku selak kalawan lelakon ingin kudu tak lakoni. Nalika aku isih mapan ning jagat raya iki, tak bali marang negara Ngamarta supaya iso ketemu karan padhang-padhang para Pandhawa bisa nambani kelawan rasaku ingkang poyang payingan ora karo-karowan. Wah, Yai Prabu ning kene ya. Wah, aduh Kresna. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Adhiku adhiku dadi golekaning para punggawa negara Ndarawati. Garwa putra padha bingung lebupun kakang nalika semana sawana Projing Ndarawati nanging Siadi tinemune ora lenggah ning Projing Dwaraka. Nganti tak goleki nganti lawan adhiku si Werkudara. Wah, Kresna kakangku tindak menyang endi?
kadangipun Kakang Werkudara, Koko Prabu, saderengipun kula ngaturaken sembah. Ya, tak tampa. Wonten menapa ingkang nyuwun priksa menika malah kula? Wonten menapa dene sumengka tindakipun Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura? Menapa wonten perkawis ingkang lumados wonten negari Ngamarta, menapa wonten negari ing Ndarawati loro-lorone? Lho, kalih-kalihipun ya. Sinten ingkang dados dak-dakaning pasulayan? Ora lek kejaba mung anakmu Stijaba Narakasura. Nalindra ing Traju Tresna. Ing sajae wegah nama warah nampik pitutur becik. Ngame-ame lawan negara Ndarawati. Rumangsane kurang mukti, rumangsane kurang wibawa, lan rumangsane kekurangan derajat pangkat. Isih ngame-ame karo tinggalane wong tuane. Monggo wong tuane sing meger-meger. Apa ora edan anakmu kuwi? Ben, nek ora tak wadulke wong tuane, tuman wae. Lah apa tumane ing atase gerangane isih urip? Kok kepengin ngame-ame Projeng Ndarawati? Malah jae kepengin ngejak ijolan karo Yai Prabu Kresna. Yai Kresna kon madheg dadi ratu nang negara Traju Tresna. Setija kepengin lenggah dampar ke Prabaning Ndarawati. Keblinger nalari bocah kae. Wah. Saka pangrasaku iki riwekan dadi grojogan, keguyon dadi tangisan. Tajangane ya pancen kaya ngono. Sing langit kelap-lapaton leregen sanging risang mawe gandrung sinuwun Kresna. Bekti kula Ndara, bekti kula Den. Kakang Semar Petruk Bagong dak tampa. Pasuryan kok mboten kados adat saben. Ketingarengu menika wonten menapa? Sajake pancen Nata Ndarawati nembe dicoba dening pakuwasaning para dewa Kakang. Lire apa Kakang ora ngerti? Koko Prabu Mandura paring dawuh lawan aku yen to Stija gawe geger jagat Ndarawati lan Ngamarta. Mongko ancas gegayuhaning anakku lanang sajae wis nerak pacak nerajang perbatang. Dielekake dening wong tuane ya kuwi Kanjeng Koko Prabu Mandura ora gugu, dielekake paman-pamane Pandhawa ora gugu. Iki nek ora aku sing ngajar anakku lanang ora rampung-rampung Kakang. Nggih, ning sabar. Sabar nggih, Den. Sing jeneng okol dimungsuhi okol niku mboten wonten rampunge. Mengke upama sing siji kalah ning mesti mendem rasa ora seneng. Bekasan ketukulan rasa kepengin males ngudi tuwuh lara wirang. Niku semanten ugi nek sampeyan mengke nuwun sewu radi kasuran kaliyan ingkang putra. Sing jeneng wong tuwa niku malah sajake luwih sabar cah cilik karo wong tuane. Lho, kok iso ngono? Bocah nika tuthuk-tuthukan watu niku mboten nganti sak jam wis do dolanan melih. Ora ndirasa sengit, ning wong tuwa kecocok rasa sithik niku ning nenengan taunan. Mongko ming kecocok rasa mboten nganti tuthuk-tuthukan watu. Aku tau tuthuk-tuthukan karo kowe ya. Ora apa-apa ya, Tru, aku nuthuk nggonmu, kowe nuthuk aku. Saduk lho. Menengo sik to, nek lagi wigati aja nyaut-nyaut. Bapak ini lagi ngene iki lagi penting. Lagi metu petake tenan. Aja tok padake Bagong lakon Bagong lara. Ming sak penakmu dhewe iki wigati. Lah dados sampeyan ampun kesusu, aja umup, aja murup mung perkara ngono kok meduna ketaken sing dolanan lampu iki kok. Murup dhewe, ora mungkin murup dhewe, rampok murup dhewe.
Iki antaraning kowe karo aku lho. Piye dadake gedhe apa piye? Aku ki ngelekke bapak karo anak arep do gelut kok malah kowe Kakang Adi do gelut ki karepmu piye? Sidem. Oke. Sidem trem. Nggih, Pak. Lan wayane dereng nekani, titi wancine durung dumugi. Nek iso mangendhake. Nek pancen ngangah-angah kepengin dadi ratu teng negara Ndarawati, rumangsane isih kurang mukti, rumangsane isih kurang sugih, rumangsane isih kurang wibawa. Sing jeneng wong tuwa niku apike ngalah karo anak. Mang paringke mangke sampean lenggah teng Trajutresna. Kawibawan niku dudu negarane, ning ratune kok sing wibawa niku. Kebablasan rono. Wah. Sedara wadyabala sampun mlempak. Monggo nggih kula jagoi. Panjenengan pantesipun lenggah dampar teng Ndarawati mboten kok teng Trajutresna. Nek ingkang Rama mboten maringaken gunane apa duwe wong tuwa sing ora tresna karo anak, rawe-rawe lantas malang-malang dipun putuk. Wong Amarta. Aku ngerti yen kowe ndelikke Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Tak edungi telung kedheping netra ora mbok buka korining beteng tak tebak jebol mbuh dadine barat. Langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ketok kowe nata Ndarawati iki nalindring Trajutresna aku anakmu Stija Buma Narakasura aja mringkus kaya wong wadon kaya aja ndelik karo kahanan iki aja nglungani kahanan iki ayo perkara iki dirampungke jarene kowe menehi kamukten karo Stija kowe menehi kelungguhan karo Stija ning bareng tak itung-itung antaraning Trajutresna karo Ndarawati. Trajutresna kakehan gone kalah karo Ndarawati. Mula aku ora trima. Ndarawati aku sing nglunggahi. Kowe nalindra Ndarawati lungguh ning negara ing Trajutresna. Yen entuk syukur bage, yen ora entuk apa kelakon ana wong tuwa digawe wirang karo anake dhewe. Gansing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung anakku lanang nggir anakku wong gagah anakku wong jarot anakku wong sentosa Stija ana apa ora sandadak kowe nyebut-nyebut kanthi tembung repa ketok lorekmu ketok gedhamu aku kuwi anak sing tok kuwalonake aku ora tau tate nampa pangudangmu, urung tau tok rangkul, urung tau tok lelo-lelo. Dina iki ketok gedhoane nata Ndarawati. Stija, rungokno sithik ya, Nggih. Aja kebranang marang mubal-babaling nepsu ing tan bangkit pinambeng pekasan mengko ndak malah kowe dhewe ingkang kewirangan. Ya. Aku mbok anggap apa-apa ora apa-apa.
mbok anggap kepiye wae aku manut. Yen pancen kowe ngarani wong tuamu iki wong tua sing ora adil mbanci di Banjiladan. Yen pancen ana penemumu sing kaya ngono, aku ora apa-apa. Lan kowe duwe dasar sing gumathok, aku ora apa-apa. Anggepen aku wong ora adil. Nanging kosek, aku tak takon kowe. Peranganing putra Ndarawati sing tak dadekke ratu, mongko tak wenehi negara sapa? Peranganing Nata Ndarawati kuwi petungen, anakku ana sapa? Gunadewa, Samba, Setyaka, Setija sing tak dadekke ratu sapa? Sing tak dadekke ratu Nyakrawati Mbau Dendha, negarane wae tak wenehi nganti tak jenengi Traju Tresna sapa? Sapa, Bro? Lekmul. Ora mau ngatruk iki lagi penting kowe iki. Lucu ya lucu ning nganggo selah iki. Lagi rembukan sing apik kok malah lekmu. Kowe sapa ning ngarani sapa sing kira-kira sing anake Mbah Kasan tenan. Gone walu dinggo wae ora. Coba. Lah nek pancen kowe kepengin dadi ratu ning Ndarawati, lungguh ana, Ngger, lungguh ana. Wiwit biyen tekan saiki Nata Ndarawati wong tuamu iki ora tau blereng karo kamukten, ora tau ngawula marang derajat pangkat. Buktine nalika wakmu Mandura pinaringan negara Mandura sak putuhe aku diparingi wewenang supaya nyuwun ora ketang separo wae aku ora njaluk. Merga tumrap Nata Ndarawati marem-mareme wong urip ning alam padang yen isa bebadra dhewe, isa yasa dhewe. Mula tekadku nalika semono aku ora kepengin ngenteni warisaning wong tuwa Kanjeng Rama Prabu Basudewa Sawarga diparingake dening Kanjeng Koko Prabu, aku ikhlas. Mergo aku kepengin aku upama dadi ratu ya dadi ratu saka pambudidayaku dhewe. Upama aku dadi Nalendra iso mbedah negara mboyong putri Banda Ratu, kuwi mantep-mantepe wong dadi ratu. Lah saiki coba nek upama wong sak jagat iki padha ngerti Setija ngamuk mung kepengin dadi ratu ning Ndarawati merga rumangsane nggone dadi ratu ning Traju Tresna kuwi kurang wibawa. Apa rumangsamu wong sing padha krungu mau padha ngalembana karo kowe? Apa rumangsamu kawula sing padha ngerti mau padha ngalembana karo Setija? Ora nggih. Ora ana sing padha ngalembana. Malah doh nyono cerak nyono padha mestani Setija kuwi anak sing ora tau ngerti karo wong tuwa wis dimuktekke isih dakah-dakah ngangah-angah kepengin ngukup marang negarane wong tuwa. Coba to pitungan. Nek kaya ngono kuwi saiki aku tak takon, kowe iki anak model piye coba aku tak takon. Lah upama kowe kuwi piyasa negara Traju Tresna, upama kowe iki babat-babat negara Traju Tresna biya-biya. Lah endah kaya ngomong ngembung gembela sirahmu gleleng macakmu. Ngendhak marang sak pepadaning urip, ngendhak marang nayaka-nayaka lan punggawamu. Selagine kowe entuk warisaning wong tuwa, kowe diwenehi wong tuwa wae. Kelakuanmu kaya ngono, Ngger Cah Bagus. Ayo kowe arep gunawan apa? Arep gunawan apa? Ngono kuwi lho go kandhani anak ngono kuwi. Merendah terus ngerti-ngerti kok mumbul anake dilelehke. Bocah iki mesti manut. Urung-urung anak tok gebuk pir ndase. Pir wis sepur ya. Ha iya. Halo saiki tengleng-tengleng ora karu-karuan. Enak gampang dikandhani. Oh jenenge anarkis kowe iki nek dilaporke kecekel anak ubut ngono. Aku nyawangi ra tegel. Petro, dalem. Kono rembugan ning adoh sik kono. Iki lagi tak nggo rembugan. Asu ya. Ngomong iku isih kok. Aku iki rasah nyaut. Rasah jauh mengko ora nyaut. Yen pancen kuwi arep dadi ratu ning Ndarawati lungguh ana ora apa-apa. Pun Rama ikhlas. Ning kose, saya aku tak takon. Negara Jembar bondo tumpuk-tumpuk derajat pangkat nganti sundul langit. Leh mung ngrasake tekan kapan to aku tak takon? Leh mung ngrasake tekan kapan? Wong urip ki embane kaya wong ngimpi.
mung dikedhepke wae kabeh wis iso ilang musna saka ngarepamu. Lah Kota Rewangi kowe wani karo wong tuamu, ndeder dosa nganti tumpuk mati timbun-timbun. Wong kepengin derajat pangkat, kepengin negara sing jembar, kepengin mukti sing nganti sundha langit kamuktenmu, derajat pangkatmu ora iso diranggeh dening wong sapa wae. Kabeh mau mung sawetara wektu Stijo, kok nek Rewangi nganti kowe wani karo wong tuamu iki janjane sing tanggo gol-gol ki apa coba? Aku tak takon, sing tanggo gaman ki apa Stijo? Oh. Tiwangkara kinggeler manguswa kang layon denyolang kang memanise wadananira layu kumel kocam rah nyomaratani ing nengkalapan kula diagung pangaksami persasat kadil mampang wanci peteng kepapak ober sastra bawur paningal kula. Dosa ingkang sampun kula sandhang menika mboten badhe saged ical dene kula sampun wantun kaliyan Kanjeng Rama. Sing malih niku dipenggalih lho. Ora mung sak penake dhewe karo wong tuwa. Sing jeneng bapak niku tangan tengene Gusti Allah ngendikane Kyai Sepuh. Nek wani karo bapakne niku ora entuk pangapura. Ngoten. Anak kowe ak tutuk gir. Pir apa gir? Kowe meh padha ya, Tru. Heeh. Mau kowe ngomong pir. Oh, ya pir berarti. Pir buah ya. Kudu kae per. Alah kabeh. Per kok buah. Iki kira-kira iki iso meneng ora iki? Tikus-tikus cerewet ngopo? Pur seneni. Aku arep malik Baladewa rasa. Sandang aku wis dadi rasa. Nek ndedawa wektu ora. Nyuwun pangapunten. Ora kosek. Janjane kok kowe duwe kewanen kaya ngono kuwi janjane piye to? Rinten pantaraning dalu kula tansah nampi pangendikanipun Paman Pancatnyono. Kaliyan abdi kula pun Adipati Yayagriwa. Haripun tansah mebujuk dhateng kula. Supados kula mboten narimakaken dene kula namung ngukup negari Traju Trisna. Nah ngaten menika tiyang sepuh kula ingkang nami Prabu Kresna inggih paduka menika mboten adil kaliyan tumrap anakipun tumuntun kula dipun aja-ajai. Supados nyuwun pengadilan kaliyan tiyang-tiyang sepuh kula inggih menika paduka Kanjeng Rama. Ngaten menika enjing siang lan sonten mboten ati kendhat anggenipun sansah paring pangandikan dhateng kula. Iblis nak suwek-suwek jangkeme pancet. Wis kae, ora iso tindak kae. Ngerti nek sing aja-aja ya anak buahe lho. Wah cetok wece yang glunjut. No totung. Wis terus aku ora ndagel aku. Ngopo e? Kowe anarkis kowe. Kowe meng golek guyu wiyaga gawe ngarani kanca. Kaya penonton iki akeh-akeh. Ora nganggo nuthuk wis rene. Ah tenan, wis sekali nampak ngono aku bubar aku. Oh. Andake lek mul. Lemul sapa lemul? Setijo. Bejo bejaning wong lali kuwi isih bejo sing eling lan waspada. Ih, ngaten Kanjeng Rama. Semingkira dhisik tentremna rasamu. Pun Rama tansah ngapura marang keleputane anak. Ora ana pun Rama kok tegel karo anak. Matur sembah nuwun Rama. Aku tak menggak kok Prabu kan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangsel.
wong bocah sing apik-apik. Setijoki anake Ratu Ndorowati ora tau tumindak ala. Jebul ana sing ojo-ojo. Wong ki wong tengene diwenehi derajat, diwenehi pangkat ora gawe apik, malah ojo-ojo pangkat sing ora bener. Koko Prabu. Koko Prabu. Piye? Perkawis menika sampun ngantos dipun panjangaken. Mangke mindak malah mboten prayogi. Ora trima kok ngajar Pancacana karo si Ayagriwa. Sampun to. Mangke wonten wancinipun piyambak. Kresna, ya aja ngono lho. Aku wis kebacut nesu. Mangke wonten wancinipun piyambak. Nek panjenengan mboten kersa mendha, mangke malah mboten prayogi. Wah, ora lega ora ngajar. Ora ngajar karo Pancacana Ayagriwa. Kang rayine pun ngelekke. Yen kersa mboten dilekke. Kersa mboten aku ora aturan karo kowe aku. Aku ora geneman karo kowe. Kowe batur gede bal itu karo menging kula iki anggap diajami apa? Oh, idana. Strayane binantang. Panos maning jajalanan. Ya dikandani apa ora kowe? Hah? Iki apa iki? Iki sapa iki anake? Lho, iki Prabu Kokratana. Ya Prabu Baladewa. Mundur ora kowe? Mundur ora. Wah, glendang negara. Wah, glendang jangan glendang. Aduh ya. Wong begadang kok ya dadi glendang. Oh, penggemar Roma Irama. Sampun. Sakmenika kula aturi mempal wonten negari Ngamarta. Setija ndi kula kantinipun ngempal wonten negari Ngamarta kajengipun wadyabalanipun sami wangsul dhateng negari Tanjungsresna. Ya, ning bocah wis eling tenan. Sampun Prabu ya syukur. Kok kliwer roh raine Pancacana dupaki tenan. Inggih. Mangke menawi sumerep monggo dipun dupaki mboten napa-napa. Ora bakal ngerti wong dhek nang aku nang kene kok. Ha panjenengan niku nek sumpah ya angel kok. Iki piye kok mana ada Gojek iki? Yo. Sudah selesai. Wadake wayangan sewengi ora. Yai Kresna, prek. Nah, ngaten menika tegesipun sampun saged ngendhakaken kamurkan. Nek ora mergo Bagong panjenengan mboten kenging nesu karo Bagong lho. Nek ora mergo Bagong sampean nesu terus, duka terus ning gandeng ngono Bagong iso gumujeng lho. Kowe iki ra ngemate apa piye? Mekutane nganggo ember plastik dicat kaya ngono ae. Oh iya. Jagat Dewa Batara. Ayo tak kanthi manan Praja Madangkara. Madangkara ngendi? Madang bareng-bareng maksudnya. Edan. Ngejak madange kok Madangkara ora. Wih, sapa iki? Andasmu iki. Wis, Tru. Ngapa? Embere pecah e. Ameng mengkutha nganggo embere kok. Ayo, Yai. Sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura kok manunggal karo para Pandhawa. Tak derekke kondur. Wah, ben sungkem karo wong tuane dhisik. Kowe bali dhisik bareng karo Sinuwun Setija Bumanara Kasura. Wah! Madange jagat mungo-mungo maneng sabocah ing bukir gunung-gunung
pun Kakang nggone ngluwahi negara Ndarawati sayekti nanjihake kelawan lelakoning pun Kakang yang bakal lakon. Lakon sing endi? Si Adi mengko mesti bakal prisa. Sedija piye? Wis mlumpuk negara Ngamarta, syukur wis eling Purwoduksina. Wah, syukur yen ngono. Ayo padha manunggal tetunggalan. Ora sah padha congkrah. Sing diudi ayem tentrem lahir lan batine uga pinaring ana Bagas waras.